sehat gukati suka apa melu suka diblesekne you and me tapi sinar wanging netra daramaning lara branti solae taman nora ana sada yen ra temu sira wong maneh nimas manis nyoto kangkar yokas kunjuk atur pepundhen kula Bapak Sriyana ngaturaken wilujeng siang sugeng lelenggahan sinambing laras campur sari jelas nada sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku dong wong ayu kangen rapi somari yo
para lenggah ngrapi dahar Dik Tutik. Nggih Kang Mas. Iki diaturke sing alus-alus sik. Engko terus bar iki diwalik ning sing gumyak. Nggih. Tan kantun kagem keluarga besar saking Purwodadi, ugi keluarga besar saking Gombong. Iki tanggaku dhewe. Dadi aku ning kene ora nampa bayaran. Tenane. Tenan aku kene nyambut gawe karo ngene Mbak Yanti karo Mas Karno iki. Dulurku dhewe. Ora nampa bayaran sing nampa Mama. Wis di TF kok. Oh, alah, berarti entek. Anggo wisan. Ayo Cahayu. Aja semelang wong bagus tresnamu kira bisa layu ora suwe aku bali bisa sumandhe ana ing sisihmu. Gajeng Tutik garwanipun ingsun wong ayu. Dalem Kang Mas Bokel. Nganti sewindu sliramu kuwi ninggalke pun Kakang. Lunga tanpa pamit. Saiki awake dhewe wis ketemu meneh ya wong ayu. Injih Kang Mas. Andum katresnan. Mulane tresnaku marang sliramu kuwi jan-jane sundul ing langit wong ayu. Tenane lho Kang Tak Mas. upamane sliramu kuwi kembang wong ayu. Sampean dadi apane Kang Aku kan Mas? dadi kumbange. Heeh. Saumpama sliramu ki rembulan wong ayu, Nggih pripun? pun Kakang kan bakal dadi lintange. Diajeng Tutik, Dalem. sliramu kira-kira ngersake apa pupuk pepanggihan karo pun Kakang? Kula ngersake omah mewah Kang Mas. Yen mung omah mewah tak pinangkani wong ayu, waton sliramu ora ngersake tumuruning lintang karo rembulan tak pinangkani wong ayu. Sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu. Ah, yuk. Ya, ganti pesenden saka Boyolali. Rebakmu Dik kaya mau dodol es to, Dik. Tes. Wong rebak kok na. Kuwi arep ngajak geseh lagi anyak. Angro. Buka siti selululu. rasa kangen rapi somari ya mung sira
Ayo pengendang nom ngene iki kok dadak kowe iki ngrasani pengendange bagus men mandek sanggon-nggon. Bagus kowe iki nek disawang karo tari iki bebasan Janaka kok. Janaka beri-beri. Wes. Tek nangis iki ngopo? Apa rumangsamu? Wes aja gosip. Nanti yoga-yoga rombongan iki ki. Piye? Apa kuwi? Oh, aku ora ngerti aku. Kuwi basa Papua Nugini. Lah iya. Wes sik meneng kok. Saking bae riyen ngoten niku. Monggo keluarga besar saking Jambi. Beksan tayub sinarengan kata-kata jelas nada campur sari. Pangarsa dene panjenengan Bapak Teguh utawi Mbah Kidang makarya sinarengan Raja Wali Audio Son Kondang. Bapak Slamet, Bapak Sriono, Bapak Triyono monggo sinarengan Kancil Jelas Nada Channel. Monggo keluarga besar saking Purwodadi, keluarga besar Gombong kepareng beksan tayub rumiyin, beksan pakurmatan timun sigarane, ayo bangun negarane. Keluarga besar saking Purwodadi beksan rumiyin Bapak Sriono, Mas Triyono, Bapak Slamet, Bapak Jabadi. Ayo Mbak Wiwi.
kasus sekolah bisa lulus yen tumindak ya sing tulus Mas Triyono ya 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 spesial buat Jogja Motor Mas Warti Mas Tri Kayak eso-eso lho iki. Mama Sherly wengi nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu bali ning utamu Ya ntar ono. Wah, aku malah pangan bengang. Kowe arep ora iki? Arep ora? Aku isin karo Pak Warti aku. Wah, kalau betul Stasiun tuku mesin jadi saksikan isu moga-moga sliramu eling aku kapan kondurmu
arisan. Rasah. Gak usah. Gak usah. Lah wis ngangkon Pak Dene dhewe. Sing penting anggar kowe bensin entek, Heeh. karburatormu reget, Heeh. burek. Heeh. Pak Warti solusinya. Iki. Heeh. Eh, Sing kok jaluk yo dikorek-korek ngepasin kuwi men ya. lho. Karburatormu Tapi mampet. tapi nak ngurek-ngurek ati ya ora. Oh, sing ae kowe iki sik kurang Lah trimo. jarene ae. ngurek-ngurek. Aku kurang piye? Kurang gede. Jar golek urek-urekan liyane. Kurang gede dhuwur. Ngoten niku lho Pak Sri anggar anu. Cah iku kurang piye aku? Kurang gede dhuwur. Wis. Kurang gede dhuwur aku gedeke, dhuwurke kok bengi. Sini. Sini. Mau aku nang kene wae. Oke, lebokke. Stasiun Dusun sing dadi saksi kasihku kapan kondemu tak tunggu. Sampun mboten gadah utang nggih. Nggih. Sampun lunas nggih. Jangan guci. Spesial buat Mbak Wiwi Purwodadi bergoyang. Kelingan lelakonku Zamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Rapya ayu lair lan katine nek tari masuk sering tulane ngomongku perlune omong sinu bebarengan bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise nanging ora bisa urip bebarengan wong ayu senadyan aku wis sumpah tetep tresno lair batin ekstra jos pancen oye Sor. es teh Ora Solo enek sor. dangkor ini Kae lho enek es ke lho. Hah? Es apa? Es timun nggak ketok es iki timun mau. ini gak seneng Erik iki Lah ngopo? es Solo Oh tak sing 3.000-an kan loro gak enek nak air iki ora 3.000. piro Paling enggak 5.000 nak air keseng gede kae lho. apa diesel apa piye Lah kan kayak glonggong kae lho. wah kowe iki kok kaya sapi padane Ora ngerti wak air iki ora ngerti. Glonggong dhek ora ngerti lho kuwi. ngerti cah bodoh jek Lah iya, ngerti lah Rik. Oh, Mbak Bugil mau minta kayak semalam. Enggak, jangan. kowe tak critani to nek adikku tau kaya ngono kuwi arep ngeyel ayo Pripun Pak De? oh nggih monggo Mboten ajeng ngalang-alangi kan. Mboten ngoten niku. Pun monggo manteruske. Lho kan urek kan terus. Estu urek monggo. kan. Ayo Pak De. Nggih. Mung jalaran pepisahan. dipaksa
putri Grapya ayu lahir lan batine sering dolane omahku perlune wong sine bebarengan suwe-suwe aku tresno marga kelingan ireng manise aduh ora bisa urip bebarengan senajan aku wis tetep tresno lahir batin niki dilanjutkan apa malih Pak De? Napa malih? udan Apa? kangen, Udan kangen. Nggih. mung jalaran pepisahan Dipaksa omah-omah wong tuane ora bisa ilang marga kelingan ireng manis. wis pirang taun lawase ana kene ngenteni baline antu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku wong ayu enggalo bali kanggo nambani kangen ning ati najan sakedheping mitra kanggo ngedo mugi antut tembung iki rapi. Yo, Ayo yo. Mas Waris Sugiono, Surabaya bergoyang. Tegal Mas Agus. Jelas nada lo iki. Masuk kok, Bang. Tak lilane kowe pamit lunga mung
sapa dik iku anake sapa aku isin yen bisa wang tangga monyawangke aku emon nampa ngelingono damane semono Omak iku wis arep rubung pengen aku ranetes ngalo saya gede ragane kowe mulih lupa bayi oleh iyo sesarengan jelas nada campur sarine wong damel digawe kalian sound system Raja Wali Raja Wali. Epla eple cerah foto si jantung ayo yo masuk pakde tak lilani kowe pamit lunga mung welengku mbok aja
pisan pula kok malah iya. ini mundur. Oke. Dereng. Nyambut adik kula nggih. Sabda pagi Terima kasih saya Kop. Jelas nada campur sari asik. Sinarengan kadang-kadang alka Raja Wali. Oke, seneng kuyung Kancil Jelas Nada Channel. Diparani kaya-kaya jarene wong wis mangkat lunga dienteni kaya-kaya jarene wong wis teka kono yen ora kebenaran anane saja aton cuwo wong yen pinuju tringsekan anane saja mung sujana warna-warna pandhawane nadyan durung ketemu dhewe tuga-tuga tamu trimo wurun samene wae. Niki spesial kagem keluarganipun Mas Soekarno kalih Ibu Haryanti. Menawi boten klentu saking Prodadi kalih Gombong nggih Bu. MC-ne Gombong lho Bu. Kula sangkal putung Bu. Depan grafika persis. Tonggoku dhewe. Barang sampun pepanggihan nyatane jur luluh batine nganti wegah pepisahan batine jur tambah tresnane. Mas Slamet Jelas Nada bergoyang bersama dengan Raja Wali Audio Tumundang. Oke Kancil Jelas Nada Channel asik. Oke spesial kagem pemudian kula Bapak Sriono. Diparani kaya-kaya jarene wong wis mangkat lunga
duka panguse trimo urung samene wae. Ibu-ibuke cantik-cantik bajune merah-merah jan. Ngene iki apa to? Oh coklat. Pangapunten Bu wong mata kula niki waktu dites ki bar. Campur sari lagi anyak kon bari piye bose iki? Oh, bareng sampun pepanggihan nyatane njur lulokane nanti wekah pepisahan batine njur tambah resnane. Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada pangarsa